Agus Darmawanto mancing ikan iwa. Oke bro, hari ini saya berangkat sore sekali ini karena arusnya turun sore. Mari makan juga jam segini nih. Semoga kita berhasil bro. Itu di sana sudah ada Hendra Angler, Kosim Le, kemudian X Angler. Kumpul di sana semua itu. Udah dapat Om. Mana? Moso. Terus dijulangnya mana? Oh iya iya iya. Kayak sabo kai. Apa yo? Ora. Ngomongnya ora cito. Dia no eyang. Udu ah. Wong eyang ono acara kok. Yo. Sopo kuwi? Bu. Acara wis kok. Sopo kuwi kok ini? Hah? Ora men beli dhewe wis gedhi kok. Wis gedhi dasare beli dhewe. Mengko bos. Beli ape opo? Halo, Om Kosim. Apakah sudah narik? Oh. Kok minggir? Tak kancani kok minggir. Jo. Oke. Dari sono ke koi. Hah? Bro. Semangat teman, bro. Nyamene iki. Nyamene. Dalemane. Jar ngenteni setengah 7. Entek luru mana? Dalam. Kowe gak apa fik kowe fik. Fik. Kowe gak apa. Dalam. Yo. Iyo. Aja kesuwen. Wong opo nyen aku ono tak jak andar ngeteni gendron kok. Apa konak iki aja. Kayu cili, kayu teman-teman. Wingi muga sing biji. Kedong. Oh, lah kayu wong eh kerasa yo. Menendan. Strike bro. Des, strike des. Oh, percuma nih orang-orang labu nih.
taman itu bener baik mana beta kok kowe stres kuwi ora ono ora ngargai sing lihat mau. Beres. Arilis ya. Oke. Iya, Bro. Mancing sak wonten. Iya. Opo ra nyong melas Pak eh tak. Betul. Nyangkut wae ya we. Parah wae dolar bae ya. Woi, ceple. Wis mono kuat Pak Lalean. Woi. Iya. Aduh, gue nyong kecipratan. Aduh. Pak. Kok royal temen yo, Pak. Pak panjenengan sampean, Pak, tadi, Pak. Yo yo. Wis sekali wae berapa iki kita semono. Paling tangannya keseset. Nah, kuwi. Sampean ke disit wae. Sik. Sekali. Tuh mancing sak wonten iki. Ngurusi. Yo. Dari tadi nungguin ya, Pak, kayak. Iya. Saya langsung dipecingin ini, Bro. Oke, gokil wae, Kak. Mantap. Semen tuturan. Lagi kepri. Wes, pare. Oh, yang waktu kuwi. Oh, lagi mlebu. Sik. Angel tuturan. Oke, Bro Ava. Iya, ini dia strike lagi, Bro. Alvan strike Alvan. Mantap gile. Iya, terbang. Ih, hey. Gimana rasanya? Lepas, Bro. Kita lanjutkan lagi. Iya. Nang lambe tok kok. Iki beli kok, HP beli iki. Sampeyan ngerti, Pak? Mau esuk kuwi iki tekan kene iki. Apa ya? Oh, aku banjir ora karuan. Tapi mangan kena. Wong rame apa ora esuk? Sing masing? Iya. Wong telu. Ala yo, sak indahe ya. Sampeyan ngerti nyangga orang apa? Strike, Bro. Strike, Bro. Lumayan ini, Bro. Hihi. Lumayan. Ush. Hehehe, lah ora gelem. Woi. Oke, Bro. Terima kasih, Bro. Mantap. Ngurusin. Oke. Soon. Sekali rupa-rupanya dia ya. Mantap ini umpannya udang panami.